Wondini adi cerok engkang kok enam mau itu tulah hasanah soh doa engkang pada dibun asto dining romo kiai haji syahidan al hafid sangking kota kudus bukter soh panginan kau lo semangga kan semonggo. <coughs> oh, Ya Dilwada السلام عليكم ورحمة الله وبرغاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي qala fi kitabil karim ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtahu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmainat thahirin amma ba'du Hadrotal mukhtaramin para alim, para ulama, para kiai Kalangkung-langkung Kiai ini kulo panjenengan sedoyo Gih simbah romo Kiai Haji Ibrahim Panjanganipun romo Kiai Husnul Marom Panjanganipun bopo Kiai Muh Rison Ngatain nge? Leres Muh Rison Panjanganipun romo Kiai Fathul Rozak Fathul Rozak Panggani Bobo Kiai Muhammad Anas, ketua ranting No. Panggani pun Romo Kiai Mudakir Al-Hafid. Panggani pun Romo Kiai Abdul Jamil. Panggani pun Romo Kiai Mahmudi. Ah ke Kiai Nekene Alhamdulillah. Lan Romo-Romo Kiai -romo Sanesi pun, kau napal setugalan Al-Sugal Kiai masjid Kiai mushola sedesa ndamar Jati seddoyo kemawon ingkang kaulaherekaken sedaya fatwah lan mau itu khaanahipun ugi baruokah doaipun para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang Agung mestuti, datang pepoyaning kautamin ingkang Dahat kehormatan Kalangkung-langkung panjenenganipun apa mangko gati none inggih Bapak Khazin sak putra-putrine, sak mantune, sak putune sedaya ingkang kawula mulyakaken. Para pangemban pangembating praja saha satring nagari pangayoming kawula Dasih. Utaminipun Bapak Kepala Desa sak perangkatipun, tokoh masyarakat, tokoh agama, RT, RW, BPD, Banser dari kepolisian, dari Koramil Sedoyoke mawon ingkang sinaba ing budi. Hadirin hadirat Bapak ibu Seduyoke mawon boten wonten ingkang kekliwatan termasuk grup rebana sound system tukang ngicer soteng sing tukang rewang nong pawon kae pincep pincep terus kae. Seduyo kemawon, rohimakumullah, kumullah ajmain, amin, Allahumma. niku kalau e, mau doa ngano pak, badai lugu tentang mereka, lah temae buar begitu kiai walu ya ewah aku. Walau beti seul adab, kiai walu birang-birang termesek malah tentu balik piambak mau fakfakurozak, gitu mau kira, mau balik kan? Kira, Ayy, Masya Allah Alhamdulillah Moga-moga manfaat berkah Amin Allahumma Jadi terus aku terus bingung Piye carane Hah coka ceket Dingli etak si sehno Lawang mireng Ngendikane panjangan Bapak kifat kurozak Langsung aku kudungu ya ho Saya istu Dengan tangkleti putrane Pak Khosin Buareng moni Alamate Anak langsung nguyoh ya, aku O oh, gak ngono, Bu. Kula iku angger ngaji ning Jepara, Demak, Rembang, wis iku terang go niki kiai. Masyaallah. Dong-dongi ngoten niku ora ngemek cah edan wis cukup dongi. Oh, cah edan. Mane Pak, foto niku taun 2008 iku. Taun 2008 kula badhe ngibadah haji taun 2008. pas gada foto niku malah jadi tokno kabe malah ke tokno minggu larongnya mulu walu tekan saya gimu 15 lima tahun no masyallah Muhammad mana ya. nyebun saya Pak Yai iki orang kayak digelek cilik aku iki orang no jadi lungguh terus iki tuh dangak ngono janggut tuh kesanggol iki ngono yo wes rawopo gini nyebut saya bu Pak Yai ancan wah Ape dinglek dok dhuwur ra kepenak. Pak Yai, Pak Yai Wolu dok ngarep kabeh ngene kaya wah. yo wis muga-muga mangke enten manfaate barokah. Amin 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 Allahumma. Hei, Mas tentara. Meja cilik ngene lho dampar. Nek ra duwe bantal ya kena. Bantal ra ono cowek. Ah, sedih jeli kehiku. Musuli ala Muhammad Niki wong pak kiai temriki sing kula sebut bahwa enten walu Alhamdulillah pak kozin donge pak Fatku Rozak dongi pengisi Dok kono kono malati, senggek, malah disenggek, sengek nyambut keluarga mengenai kira malah rantau amplop deh. Duh, lana upo mau diundang lu mana yang demak kan yo? Ah, ngono lo, alhamdulillah. Hmm ngono tak karepno iki. Wis ngene lah ora usah sapu tangan ya ora usah, sepre ya ora usah, wis ora opo-opo. Sing penting no. <laughs> niki sarane Pak Kyai, Pak Kyai sing kula waos niki padahal durung rata lho niki. Wolu niku dene rata. Niki pas tengah jeng kula sedaya termasuk hadirin hadirat nyuwun barokah donga Fatihah. Halo kersane entek maca Fatihah mantep madhep kula dudono kesaktiane Fatihah. Nek kesaktiane Pancasila wis dureti. Tapi nek Fatihah kula dudono, mangke saged dipungkurs cek Pak Khozin padha podo, -podo mubalig, aja nganggu tunggal guru we. Wassallahu Muhammad. Ye. Nek tenggene kitab Ibnu Katsir, nalika temurune surat Fatihah, setan sak ngalam dunya nyonya-nyonya-nyonya. kelengger KB, semaput KB. gara-gara mandine surat fa sing ngiring surat surat ikhlas biasa pertama kali ikro bismi biasa tapi temur surat fatihah diring poro malaikat-malaikat sing ketuane malaikat jib niku masya Allah setan sak ngalam dunyonyo semaput KB. bareng dong lilir temune masya Allah untuk nggodha beratus-ratus tahun gagal total temurune surat Fatihah sebab sapa wong sing sregep maca Fatihah secara otomatis dosane angsal maghfirah saking Allah amin Allahumma iki lho bu tos sakire do kumpulan piye carane wong tak godho nyahono nyene malah wong di maca Fatihan entek teku godho akhirnya digodoh piye carane bende lali mo cofateka. Nah piye dia ini adalah dura solat. Do du, jenengan nduk kene pu jeporo kota wali kota santri cedak karu ratu wali. kali nyamat. Sunan hadirin do solat kabe. Bu, sekali kali nek jenengan apa jenis jeneng piknik. Kadang-kadang dulu. masya Allah, orang satu-satu. irik-irik. pabrik sepatu Hai niku ngisi pengajian wonten mayong Lor Pak Yai, Pak Yai wongkinku Masya Allah neksip sontten ye nendang asar nendang magrib ye digaki wektu satu jam muolane cilik karyawane ribuan y urung ngasi salat urung ngasih, uru ngasih wudhu, antri lagi mangan sapoluan wis teng masuk nek dak masuk engko dicoret Akhirnya salat bablas lah terus upama kula kandhani dos pundi sih lho mongki waras miris ndak kandhani si. aku ning ngono doya Allah mlane dengan bejo Bu bejo sampean trima ndak ngomah duwite pirang-pirang alhamdulillah mko delok ning pura sing sip nendang maghrib. Mane rumiyen nalika ade ke pabrik sepatu ora dikeke nggon musala, bupatine muring-muring anggere dikeke nggon musala ape ditutup pabrike. Sebabe nek nganti durus sholat berarti lali maca fa. Padahal jenengan nek sholat Fatihah keping pirang-pirang ki Petang rekaat dan pimpapat berarti pituhlas rekaat dan pituhlas. Alhamdu. Nah ini ini iwan sewu. Kulajak sesarangan mawas fatiha. Ini kalau kula duduk kesaktian ini mulanya fatiha ini aku akhiri diri kesuduhku ini Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata hurufnya jelas. songolas terus diring kedua lafat la ilah bi bae lafat bismillah itu otomatis tapi judulnya la ilaha illallah hurufi rolas Muhammad Rasulullah hurufi rolas subhanallah wa bihamdihi rolas Hanungai al Rolas. Allahumma Allah masya Allah Muhammad rolas kanjeng Nabi lahir yo tanggal, kanjeng Nabi sedo yo tanggal, Indonesia merdeka yo raison ninggal ongko rolas. Hani kok 17 Agustus 1945. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tu satu dua, nek dijejer dari Hongkong. Ngono lo bu. ayo tak jaluk bareng bareng. Mau coba pak yai pak yai. Niki pak Kozin sak keluarga nyuwun hadiah fatihah sepindah kalih kangge Pak Sugito. Lah nek Ibu Subekah mau wis tahlil kok, diwacaan no Quran. Iki khusus kok putra-putri sing tresne gesang kok. Pak Sugito sing niki mangkin teng pundi niki? Punorogo. Muga-muga paringana krasa, panjang umur, murah rezekine, sukses dunia akhirate. duriyahipun suali suali Amin Allahumma. Sing nomor loro kanggi Pak Agus, Mas Agus, Sei Sei pun Nuha, piyamba niku uh, muko muko lekas dipun pindahkan tenggene kodam pat. Niki manggene tembudi Pak, Mas Agus niki. Temaluku, Lah niki nyuwun pandungane kita sedaya muga-muga dipindah teng Kota Dampat. Kota Dampat pundi? Semarang. Oh, Ciduk. Barko Semarang besok dipindah ning Jeporo. Oh, cedhak neh. Sing nomor 3, inggih menika kangge Mas Rahmat Abdullah Somad. mugi-mugi lulus seleksi Satgas teng Libanon iki. Waduh Libanon, masya Allah. Ini adalah luar negeri mbah iki mbah. Niki putrane jenengan sedaya ya mbah. Alhamdulillah, kowe kok manaan ya mbah. Masya Allah. Wes muga muga kanti barokah fatihah sedoyo pun Pak Hozin, datang putra putrane Mas Sugito, Mas Agus, Mas Rohmat. Muga muga dipun ridani dining Allah Subhanahu Wa Taala. Dipun kabulakan hajati pun dipun sekseni wong semene kanthi barokah Fatihah. Amin amin Allahumma Al Fatihah. A'udzu <tuh> minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, karena wa tua. nasta'in. Iya karena Abu Dua, Iya karena Stain, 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 Iya karena Abu Iya karena Stain, Iya karena Abu Iya karena Stain. Eh dinasyurontol mustaqim, syurontol ladina an amta alehim, gairil magdubi alehim walabdu wadlin amin ya robbal alamin Mekaten pak Mbah hajat panjenengan sampun disekseni wong semene katai pak yai pak yai pak yai pak yai pak yai kalau seduh yang akan sama mereka muka-muka dipun ridhani Allah dipun kabul hajat panjenengan amin amin Allahumma Mekaten, buat beli matur, kirang pas, kirang sopan, wonten sisip sembiri pun, kirang nuju prono, dumateng penggelipan jenengan, kirang subosito, tetap silo, kaulo nyun, agungnya pangapunten, ingkang tanpa pepindan, ih dina suratul mustaqim, ilal liko, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon, ayo doang sol. Duh. Lepas kajatnya Pak Kosin tak jelas kabeh kok. Niki pun apa lanjut? We menang bayu, yuk. Dah melak ragat kau masalah. Ya. Mustulilah Muhammad. Ien ya. podo mati, kape dunia rabagal melu pucung ganteng, pucu ayu bejo sing nemu tapi Pak Kozin wis ora kawin neh gini apa Pak Kozin kok mboten nikah malih sebabe manuke wis melungker Ini jelas jelas soalnya Pak Kozin Yusmane pun 70 ke atas yo jelas jane jauh umur kaya Kang Yai Kang Yai sinten niki mau balik niki wae Ah, Kang Kyai Faturozakiki jelas wong umure lagi selawet taun kok. No. Ha iku yo pandangan hidup, dipandang-pandang langsung hidup iku. Ha nek kaya Pak Khozin ngene ki randande, randande. Dipandang-pandang ora iso hidup, ngenteni pegangan hidup. Dipegang-pegang baru bisa hidup. Mbok paham ora maksud kuwi iku. Ana sing Mbah Buyut, Buyut iku wis 80 kuwi, hah. dipandang-pandang yo ora hidup, dipegang-pegang kait bar ngisak yo ora hidup. Soale si sahid. Pak Yai, ngajine kuwi niku wis pokoke makke ora ana tatanane. Wis pokoke nglambyar sanggon nggon Nek nah, Pak Yai kan runtut mau nerangno putrane soli salihah, kirim puji pandonga bla, blak-blak-blak, terus alamatnya anak soleh ki runtut runtut wijengene. kula wis seneng senengsenenenge sing ana jeruk kubur Rina wangi padha brebes milih sing ana dunya, Rina wengi ora tahu ngaji sing ana jero kubur rinawangi kaloro lara sing ana dunya rinawangi ora tau dunga sing ana jero kubur Rinawangi podo tangisan, Sing ono dunyo, Rinawangi rebut warisan, Ya Rasulullah,

Tengok itu, kalau dijak, sekarang kalau Pak Fadku Rozak isi, Loh pati, kaya rembang, kaya demak, kaya dadi, kudus, itu tidak murah. Nah, berikut itu, apa yang saya inginkan? Gratis! Ya Allah, Gusti, jirah lo, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Gratis, ye. Nah, nek sambatan gratis iki ngalamat. Saedan yo gratis ra ngene iki. Aduh, aduh. Lha <tuk> ora <tuk> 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 ini ngene gratis sok. Ana nek ikhozin, iki Fathul Razak iki upama gratis ra masalah wong <tuk> <tuk> tanggane. Jangan tanggane Pak Yai. Hmm, gratis ra masalah nggih. Mbekno dilelakno Untuk job kono mang di lerekno kok. Padahal nek apa entuk job kancilan kono. Kancilan ki ba. Sri mriko, hmm, kancilan. Termasuk iku ra uh, kelingklet barang iku. Ha nggih Bu, alas karet barang ngono Ya wis muga-muga barokah. Amin Allahumma. Niki Pak Yai Abfat Kurozak dengan api pirang-pirang neng -pirang, tiga kertas langsung cocok aja ket di medun. Sampai medun bawa aku jenguk ya pak. Niki kalau badrin terus akan. Nek nah, dok gini Mbak Ton kayak kan tak terang no kitab I Antu Tolibin juz dua laman satu empat dua satu empat tiga niko. Nah, Ayo kau dok zutupe kan terseku tak tili dok aku tu kono aku mono kan inna arwahal mu'minina ta'ti ila sama'id dunya fi kulli laylatin wa naharin wa taqifu bi khidai buyut ya wa yunadi kullu waqitin Min bi sautin hazinin al famar waladi ya aqribi ya man sakanu buyutana wala bisulibasana waqtasamu amwalana rumin wis tak terangno ndukne mbak kono mbeku tabutigu putiku la iki nek bisane ngono neng lah niki bu enten dawuh tenggene kitab syarahipun kitab Bukhari Muslim Fathul Bari niki wonten dawuh ngeten Kullu amalin sholihin ya malhul walad yuhmalu sawabu li abawayhi walau lam yadulahu kama annahu lau taruka watahruju minha ladunuba alaya yuma khosu bistighfari auladihi wal mu'minina wal mu'minat termasuk lo jenengan menikah senajan buatan putra putri ini maksudipun bah subeka Nek keterangan tenggene atau tolipin tak terang untuk begu nikah gini mbak tun niki kita syarahipun bukhari muslim ternyata tanpa diwaca no tanpa diwacana tahlil tanpa diwaca no surat Yasin apa meneh kok diwaca no tahlil apa meneh diwaca no Quran apa meneh diwaca no surat Ikhlas apa meneh dikaca no kalimah syarifah apa meneh dibaca no surat Yasin subhanallah wong padahal surat Yasin tengene tafsir sawi kan gabdang. Juz telu halaman 317 Inna li kulli syai'in kulban yassin, Wa kalbul qur'ani surat yasin Wa mangkoro aha Kata ballahu lahu kiru atal qur'an Asra marotin Tafsir sawi juz telu halaman 317 Tapi ini dengan syarah Syarah Ibn Bukhari Muslim Ternyata putra putrane Mbah Subaikah Niku upomo sholat Otomatis Mbah Subaikah Bistentuk Upama putra putra-putrane kan kathah sekawan kira Pak ya. Putrane Bu Subeka pinten? Sekawan ra? Nah? Pak Hojin. Pinten Mbah putrane Mbah? Sekawan. Iku kok dogelem gelem salat kabeh niku Mbah Subeka ternyata secara otomatis untuk transferan anak anak do salat putra-putra do salat niku. Upa gelem maca Quran secara otomatis tanpa wa ila hadrati khususan ila ruhi ibu subaikah lah al-fatihah iku secara otomatis sentuk. Dari temriki jelas ka amalin sholihin ya'malu al-walad. Yuh malu sawabu li abiwalam wa laulam yadulahu. walaupun tanpa didoakan secara otomatis nek anak-anak itu pinter ngelakoni perintah Allah niku secara otomatis Mbah Subaikah untuk transferan alhamdulillah cara PNS wis ora usah kerja ndek ne izin untuk bayaran konegoro, nganti sak matine dijengakno pen nglu tanpa kerja tanpa nyekel apa-apa ndang omah terima turat-turat turat-turat ning nyatane anger sasi jentuk bayaran kuwi jenenge pensiun. Lah niki ngoten wis raiso lapo-lapo ning anake duwe lakone kaapikan secara otomatis Mbah Subaika niku kanggo ganjaran kok anak-anake. Tem malah walau lam yadu kama annaula taruka sodakan jariatan watah rujuk minha la dunuba alaya yuma kosu auladihi anak-anak ini atau walil mukminin awal mukminat jenengan jenengan dan juga dokter komri kan masa tiga ijada tiga i snack ono pengajian nih, mungkin apa betul kiai ni wailah hadrotih khusus sampan alfatika alhamdulillah nek yo ngono tapi ternyata dipun terusaken nek anak anaknya e papat kok wonge mendem langsung mbasu baekah nduk ana kuburan wong ngancen anake lakoni apik untuk pansunan apik tapi nek anake mendem disebot aku ora lopo-lopo digebuki temune anakmu nduk dunyo wonge mendem nak undu billahmin Ha nduk dunyo anak-anak e adu jago. Mbah Subekah nduk kono ya ora arti jago. Dadi apa sing dilakoni anak apik wong tuwa ento apik, anak lakoni elek secara otomatis wong tuwane untuk elek. Wis ngene wae, nek tak dalili Syarah Bukhari mau kan, inna arwahal mukminina ta'ti ila samai dunya fi kullatin wa narin wa taqifu bi khida ibu yutiya wa yunadi kullu waqitin min sautin azin al marrah ya waladi aqribi ya man sakanu buyutana wala bisulibasana waqta samu amrana ora paham ora apa-apa, terus kowe ora paham. Tak dalil kullu amalin sholihin ya mal walad yuhmalu sababu li abawai walau lam yad'u lahu kama anna ulatal kasul jariatan wayah ruju wa takruju minha liladunuba alayya yumakhasub bistighfal audi walmu'min sa piturute kowe ra paham-paham mis ngene wae gampang dipaham anak nglakoni apik nyatane wong tuwa yo anake sapa kuwi anake ya Allah temune wonge apian dengro tak api mantu ya Allah mah ape nggih napa mboten tapi nek ane Mbah kurang ajar iki pecah ngene sapa iki wanake sapa ora pantes ngasem kok ngene lho lho wong tuwane tanguk tengondok omah turu diundang-undang mong jaba nggih napa mboten nek kowe tak dalih ora paham-paham tapi tak diconto sing ngono kuwi langsung paham alhamdulillah Mulane wau wow, Mbah Kanjeng njaluk barokah donga iki putra-putrine dungakno Fatiha Fatiha kersane nglampahi sedaya perintahipun Allah ninggalno larangane Gusti Neng be'eng ngono mbah jenengan sing kapital lah, Ning aku muga mugo lumebir dateng ku panjenengan. Sak putra putri seduoyo engkang sabun rawuh menika seduoyo. Sak putrane, sak putra putrine, sak mantune, sak putune, sak citi-citi. Yo keluarga besar mbah kozin lumebir tegito seduoyo soalnya mauwes nyumbang fatiqah tahlil. Alhamduh. Wes untuk siji. Pungkasan terus kondur. kan ngono mbok kon akeh-akeh ki aku ki mikir kok mbah kozin ki sampe tak pikir we ngono ki mbah jenengan ki mboten nikah malih ki lapo no mbah mbah dungokno ta dungokno dungokno kitape tambihul ghafilin halaman 168 Tengene kitab kudu lijen yi, mangke wonten halaman 8. Mulai halaman 78 kok utrijen, won cilik, utrijen kon cilik. Tam pirodo gedhe. Wong lanang ora patek ganteng. Kok entuk bojo ayu hukume mekruh. Sek ta kawe komono dhisik kok. Wong lanang ra patek ganteng, cendhi ireng ngentutan, rambuté berintik. Kering pisang. Itu kok bujunnya wayu, mekruh. Soale nek, suwe-sue berbahaya. Berbahaya apa? Wong sing lanang eli, mesrapaten dubinan pisang, kok bujunnya kayunan, kok mekruh. Soale nek, ditinggal ngedos, kadang-kadang ngomah didos wong. Tapi nek, wong jeporo raono buk. Wah, oh, Jeporo kali nyamatan di Damar Jati ke Rano, saya ngomong Rano. Di sini yang ibadah, alhamdulillah. Mau solawat, alhamdulillah. Mau Quran, alhamdulillah. Saya itu nggak tahu Peretah. Wong ono tahlilan kiai dikir la ilaha illallah. Padahal dia erti nek termasuk sopo wonge gelem ucap lafadz la ilallah kan mangkana akhiru kalamihi lafadz la ilaha illallah. Mas! dakhulul jannah iku nek Mbah Sakrone Ndok Kudus sing ngendika ora insyaallah mesti dakhulul jannah ngono ya dewegah kon muni la ilaha illallah wis ngerti nek miftahul jannah lafadz la ilaha illallah kuncine swarga lafadz la ilaha illallah gembukan kuncine kalimat lafadz la ilaha leweng nah, wong muslimatan tahlilan mesti ono. Iki mono tahlilan. Kau ne selapanan tahlilan. Duwong kaca itu dikir. La ilaha illallah. Malah dulanan HP selfa selfie. siji, Malah nenek Pak Yai. La, La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo, yuk nurah pepa ketan. Gua yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. dulu dia kisih buncian kok. Berarti. La ilaha illallah. Dong <t Sen> kok iso nglakoni iki piye? Umalah tak dindi. Heh, Joy Jongko. La ilaha illallah. Lah kan <t> ngono tangtu tuku pecek ek Allah. Wiki kredit yo. Eh, la ilaha illallah. Do wong dikir kok malah ngomong tekan dindi. Ngene iki ya wong. Rano, nang jeporo ki api-api kabeh. Muslimala Muhammad siji mekro. Mane saya rumah soalek, ojo rapi tapi kayunan, bahaya. Standar, standar. Kafaah lah, kafaah. Karena hmm. kayak Pak Kiai Rozak ini mau bujurnya ayu macem. Tapi nek modelnya pak Fatu Rozak ini kini bokong gede, yakin jemile ini. Yakin, nggak diempat menolong nggak ini. doa pak kayak Rozak kan jadi selama tahun. Karena umur sudah siji, kaya aku ini kio. Ya pegangan hidup kok wis ora kok. Pandangan hidup wis ora iso kok. Diombeni kuku bima rasa-rasa tak kenceng malah kentalku malah kenceng yo tak omong. Pak Yayo tak nang ngene. Lah wong ngundang pengajian nok Cahitian. dian. ala Muhammad. Lah nek wong lanang Pak Khosin, wong yang terus pun lanjut, betul masalah. kulo sing masalah iki jeneng-neneng. Soale nek wong lanang tinggal sedo sing estri niku gene apa kon nikah malih, soale ngomah iku nek ditinggal wong lanang tetap resik apik. Tapi nek ngomah ditinggal wong wedok sesasi rong sasi lah, kaya kapal pecah pokoknya. Yakin lah. Ajang nduk pawono, seluk meja, nukun WC. sandangan sembuarang kotang dok mejo dingklek sembuarang wes sanggon gon saya sudah bah yo omah di tiga wong lanang setahun tidak masalah tapi nih omah tiga wong itu setahun yakin murak marik omahnya lo bawa nasi noto bah anak ibu sebuah dok orang sak bela bela ganda neng tidaklah bah alhamdulillah terseh tunggal si cis di kelan kalau nikah anak elanang cileku, Ya wes muko muko barokah. Amin Allahumma. Masallallahu Muhammad. Sowarga tangsa. Yo ngene iki nek wes umur bidak siji. Nek iku ki taun 2008 foto niku, Bu. Kulo niku pensiun niku tahun 2001 pak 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 pak, pak Rozi pak pak pak, pak 2001 dengan ini jeling nih kok Mereka enten kok mayong itu sing kato to sarang kalah pulau kok sing nah, ulang tengal hidayah niku gulu, nah, katok kato kalah pulau jadi mau balik mau balik diangkat menjadi penyuluh agama Islam non PNS tapi Pulawiyata selama 26 tahun, mulai tahun 19 1993 nganti ronge wulimolas 6B3I surat, terus diangkat ditugas untuk KUA. ning kula mboten gadah soale kula mula-mula pondok pesantren tahun 1975 kula tenggere Hadrotus Syekh Romo Ahmad Fatah, Hadrotus Syekh Romo Kyai Ansori, pun Mbah Sirot. Mbah Sirot niku gurune Mbah Arwani. Niku Mbah Patah Mbah, mbah Patah bansor, niku murid sangko Mbah Abdul Karim Lirboyo Kediri Mbah Abdul Karim meguru ning gone Mbah Hasyim Asy'ari Mbah Hasyim Asy'ari meguru ning gone wali-waliyoh Madura Mbah Khalil Bangkalan ngantos duki saleh darat ngantos dumugi ampun niku Mbah Nawawi duki Mekah Madinah mriko lah niku terus tahun 2010 kalau pindah wonten Jawa Timur. Tengah ini Hadratu Syekh Ramuqiyah Haji Mahmud Ihsan Nafsan Sendang Kamelian Jawa Timur. Hadratu Syekh Ramuqiyah Haji Mahmud Jawa Timur. niku ku gurunya sami, tepuk. tengene ini Mbak Abdul Karim nganti ngatas Mbak Syekh Masyari munggah-munggah ini ku. Nah tak didonoh pak aturan duwe ijazah. wis rapuh pak Syahidan. ora ijazah lah. Ini ku tak tingkatan cendek. Ini menikah tiga Nabi wis salah, masalah salah. masalah aku biyen ora duwe jasa wis pira wae dikaturno dadi pegawe limang tahun langsung pensiun pensiun kok nasib ya Allah Mbah tak syukuri apa adanya yakin lapor bayaran Masya Allah, mana pegawai negeri nek telah gelap ngelubuk-ngelubuk, Pak. Lalu gajian jelas, gaji pokok, tunjangan kinerja, lauk-pauk, tunjangan anak, tunjangan istri, Limo kok. Bareng pansion, besoran tuh tunjangan-tunjangan lah, Terima kedep-kedep, gedek-gedek, huruf anggun, besoran tuh telung juta kok. Anggur sesasi kok, alhamdulillah. Baik, gue tuh kena pirang-pirang. Makanya kalau ini 6 pak, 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 pak. Pa. Fatku Rozak Kalau kenal lagi ini ki, Bismillah pokok ayah. Muhammad. Nanti suara roti elek. Soale iru kan bangir masalah. Nanti Pak Rozak kan roti pesek ini ki. Tamat no Pak Rozak Iru ngira je aku. Nanti suara dia api. Bong bong lanang mau wedok bentuk iru Pak Rozak kan kira roti pesek ini mendelup gini mendelup. Insya Allah wapi wening tebur. Napa sedo? Soale metune hawa irit. Weto nek mbangir bos-bos. Duh, survei mbuktikan irunge pasak seneng apik. Sopo ngono? Soimah. Lesti Anang Herman Putri Inul Daratista Yati Jo swarane ta omongi. So bayai ningan padhe kondur monggo. Iki ngajine Amburadul. Wes pokoke untuk siji mau lagi padahal. Masyaallah Muhammad. Suwarga tangsa mengolawangi di cawe sake marang sopo Ngece ngamale Rikolo urep Ono dunyane Ya mas Ya yeah, imam ngelebono sewu alhamdulillah lebi ye kota liwat dok mejid di gopo mubeng metu malah abang goblok ngelebono hari malah lu malah sakit tewu ini gendeng dia ngelebu orang ngesusok kota mejid ngesusok piye? tiket suargo nih Mana apa tiraman? bana Majidah Malah di Lah ya Allah ya sepuluh hewu Kita gendeng kok no. Buar yang kecak ke lima hewu Ya cocok ini Cik gregap gregap sih menawana menawana Malah meturong hewu Wah iki ya cocok belesak, Untuk Alhamdulillah Mana ibu Nek garwane doteng masjid Mereka naik masjid enten kotak melaku Pak Yai Ah, ngene mbok ya 2000 ya lah ning aja gawani icrik ta, pupuk busake ya pupuk. Wong e klambine kaya Pak Kyai ngono kira alisan kokno kene lebledeng nggih sujud glinding. Lah, di ruang kan yo ora Bu. Ngene iki isin Bu. Dikira rukuk malah glinding. Apa dudu kok, kok icer, rukuk e sujud. Isin Bu yakin wirang. Aku roh niki suak akhirane lah kucem tra. Tegoh sewet tegoh goblok orae kok. Wong dheng. Ana diwa kaya ora Sewu glinding madu. Tiket swarga regane murah nanging aneh akses sing mewah tiket swarga regane murah Nanging aneh Ake sing waga Tumindak becek Abot lakone Ake goda Lan rintangan Sing beceknya male Selamat uri Ya imam tiket rokok larang ya karo karu karuan semini sing asli piro ngine mas itu sing tiubing itu gini gini glu mas semini yakin heroin barangku malah jutaan lo Ngira, mas kalau be aku rata reti gue di TV mas yo sinya kalau polisi urak pengen pengen bikin uga ngono lagi pirang bukus nih miliatan yeah. oh iya Allah heroin tau pun ikut Bu. Raya aku udah tipi-tipi lu. Nanti diombe oplosan lu larangnya dak karu-karuan. Yakin lah. Ngono ki lu. Pemot tinggi nukono lombok bujulah marem. Gak malah tinggi mabuk. Tapi nggak mungkin dak mabuk dak nuda buk yo. rano atu jago yo rano no yo. Totoan yo rano no yo. Ya Allah. Pak Kozin. Kini jono karangan jebar, bah. Apa pindah Rene aku? Bong mabuk dah apian alhamdulillah masya Allah masya Allah Tiket nerokok regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang ya jadi polisi agar bedinon yo cek terus jenengan putra ki bejo mbak kojen jadi tentara orangnya gati balah aku aku niki wopo gue sepeda motor langsung cegemek ngora mm, di STNK dak digowo, simedak duwe. Walah kena kena apa kok ya. Heeh ta Bu. Nek nek gar putraane Pak Kojen ora nyekeli wong-wong ya ora. Apik niku bedil. Ah mbek ngono bedile ngonek tengene wis wedok ya ora muni, Duh, ya Allah. Masugita mbek nek maca tentara yakin gua gagah gede dhuwur. Siap brek. Kemudian siap, ngono, jone, dok, kugasan, dok, ngoma, sentak, sewedok, goblok, goblok. Duh, wong wedok ini ku sakti Pak yai jangan wong lakoni mbak. Masya Allah, wong wedok sangkeng sakti ini ngerti, umuka, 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 buamu, buamu, buamu. Nganti anisa imadul bilat, faida solhat solhat bilat, faida fasada fasad bilat. Masya Allah, wong wedon itu sakti dulu tau. jamiah mana kep di bawah lanang mendip mendip. No cekal wong lanang helih mati ramati urep rau jalan di tempat. Tapi nak muslimat bus, mungkin apa beton? Patayat bus, gini beton. Duh, wong wedon itu sakti pak yai. Isong gede no barang sencilik, barang iso sencili, sudah gede. Wong wedok iku Allah. iso nguripi barang sing mati mateni barang sing <tis> Mati arep mbayai taen <-tis>. lu <tis> ngaji <tis> apa ngono Lah piye Pak ya Kok dak ngandul lu piye ya tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godhane setan sing ngajak marah Kesengsaraan Ya imam maro. pensiunan elek. Muka-muka kita dung, mau, muka-muka sak putra putri ini Pak Khosin saya Amin, amin Allahumma. Lumai datang putra putri kita sedaya Sing nomor telu. Jangan rasa mamang Pak Pak Hozin, Senajan saya dan gujon koyok ini Neng bau tahlil, Alquran quran rute Iku secara otomatis dihadiri para malaikat. Niki wonten kita bukhari Muslim jelas niki mangke Tipe cross-check, umati, umati, umatu marhama itu kalau surur, termasuk innalillahi malah ikatan sayarotan. Ya tata bauna majalisal ilmi, ceto. Tengah ini hari muslim salai pun. endi panggungan majlis taklim majlis dikir, senajan humore enten macem-macem, Iku secara otomatis ya tata bauna malaikatan sejarotan teng puiki enten malaikat malaikat roh panjenengan tapi jenengan orang roh malaikat tumut mau tahlil tumut mau al quran tumut dungo tumut sebarang tumut tur malaikat iku tumut tang berikin iku mesti ngibadai ditompok kali Allah sebab malaikat ora tahu dosa Supaya malaikat itu orang mangan, orang ngombe, orang rabi, orang turu, jisim, alus, orang tahu maksiat kali gusti. Ini jelas pak, mana tempu tempuh di bundi, ngantian kaya gus ikdam itu malam seloso deh ngawon tenakan wajan deh anak macan sih mbak. Anak macan wong cilioyo oh ya tetep gogor. kata kado Saidan kan anak cemek kan yo ya, orang sudah di macan. Halo. Wong kiai macem-macem. Ono kiai nasab, ono kiai nasib, kiai nusub, kiai nasar. Nek kiai nasab jelas. Gus bab gusulin, wong bapak mbah Arwani, Asmani pun, gada putro, gus bab gusulin, kiai nasab. Lah kiai nasib, koyok syaitan iki kiai nasib. Bapak kulo wong biasa, Ketua perehku dipondokno teng Jawa Timur ngati beberapa tahun, Dalah Pak Kaji Nawawi, Prawoto Sukulopati, niku kiai gede sebab nasa pedugi, Raden Bagus Hadi Mukmin, Sunan Prawoto, Makanya kulon nikah tahun 1985, Tahun-tahun Januari, Pas Mbak jumatan, no masjid alon-alon gue niku, gini bah Raden bagus hati mukmin Sunan Prawoto, ikut je sederek kalian Sunan hadirin, karo ratu kali nyamat, ya aku nempel sini kiai nasib, nasib melok di Pekmantuki. mantuki, sing nomor telu kiai Nusub. mosok terang nong ini ki, sing nomor papat kiai nasar, Allah tak, tak terang nong, Wah. Musdala Muhammad. Mana? Dengan tenang-tenang mawon Pak Khozin, Pak Yai, Pak Yai, Pak Yai ini, walaupun ngaji nih, kau orang ini. tetap malaikat tumut hadir. Alhamdulillah. Masya Allah buka. Kitabnya jelas certoni ini. Ya Tata Bauna. Masa saat ini malah ilmi, malaikat tersejarotan. Inna Allahu jelas. Yes, muka-muka berkas doyo. Amin, amin. Allahumma. Saya yang nomor lima. Pak Hozin, Sa Putra Putri ini, Termasuk khusus, Mbah Subaikah, Binti Mbah Handik, Kodik, Handik, Kodik, Bisa not aku pokoknya, Ini, Wang jendengkan mau balik, Ini, Pak Pakifatku Rozak, Nek mulang ojo galak-galak, Ya kadang-kadang ya galak, kadang-kadang ki -kadang mboten. Wong dunya kan isine werna loro, ra Bu ya. Ya apik ana elek, ana dhuwur ana no ngisor, gedhe ana no cilik. Wis ngono kuwi ana no sugih ana no mlarat, sak piturutane no ana sebrang bengek. Ning nek kula niki ngangge ngajine apik-apik, Pak, sing gampang-gampang moh angel-angel. Niki lho, mangke sing wis tau umroh Pak Kaji. Kulo tahun 2008 ibadah haji durung roh padahal teng sebabnya lagi sepisan kulo wedi nek bingung ngerti kancak kancaku rombong aku kiko keri tahora menceling tahora sapi turute urung patek jajah Barang 2022 kulo pas pensiun pensiun kan 2001 wong kulo dipegawai namun limang tahun pak limang tahun langsung pensiun 2001 terus bujuku tangan nek anakku yo. Anakku kan mesti mentas kabeh, mamah kabeh. Sing ragil, sing salehan sabun mentas, suluh mentas, ahli umam mesti mentas, ya -sum, khairun nikmah. Sing terakhir niki. Pae apa, Her? Kowe are bar pensiun entuk ditahki. Lah Tak utange, Pak. Engko tak ngetoku gelang, tak ngetoku kalung anu-anu. Kok enak. Mo wis duwe omah kabeh, wis duwe mamah kabeh karo bojo mlawan jaluk aku iki. toh bosak ngene, Dik. Lho, aku nek nyeluk bojo iki nganu romantis, Bu. Nganti eling tanggal Rolikur Januari 1980 tak eling setiap tanggal 22 Januari tetep aku nggawa sebuah opalah pokoke sing macem ngono ah. Langsung sak iki tak dudono. Panjang umurnya, panjang umur. Nduhun kanggo ambung kiwa tengen alhamdulillah. Ternyata 22 Bu buk, tak tampakno pak kaji, sampai panjenengan nalika teng raudoh, niku pas wadang padangnya ku kan masalahnya di dalam kopat-kopit, kopat-kopit, kopat-kopit ini ku. Ini dia ngomong masker-masker barang, ini dia ilung di logok barang ini. Kono, ini dia sidik wang warang-warang, nanti dok raudoh pak kaji. Kan supu sakit kok ngono, tau ronge wawalu, ternyata ronge kan jadi kopat-kopit, ini kurang padang. Aku nganti saw slujang slujung linggal lingga, nggih ngoloman ngalamun. Ya Allah. Nek roh mlaku wedok-wedok sing niku lho Mbah, sing wong, wong apa jeneng kuwi? daerah wong Turki, daerah wong luar-luar kuwi luar, lho. Luar, luar, luar. Iku kan nek jamaah-jamaah kan kumpul luk, maka, nek Madinah dewe-dewe lanang dewe dewi. Nek Mekah kan nalika to kan bareng-bareng. Wong wedok kok ayune koyo ngono. Ya Allah. Subhana Robyal Adi Miwabi Kamti Wong Dio Sami Allah Liman Hamidah Lu malah heleng Wong Ayu Abiyem Bareng Alamun Pak Kaji Delalah Madep Dep Kulo Kaleh Pintu masu'e Makome Kanjeng Nabi Sekitar Dua Langkah Ternyata Tak Ngeti Ngeti Enten Tulisan Kaligrafi Ngertos Bu Tulisan Kaligrafi Bu Arab Niku Lo Bu Semuntal niku Masjid Masjid Biasanya Sering Ternyata tak tulis bu, enten tulisan ngayaten, Pintu masuk makome kajian Nabi, Ini ngorak-ngorak yang iso bu ma, Laskari pirang-pirang, Ternyata enten tulisan ngayaten, Syafa'ati utawi syafa'at yang son, Nabi Muhammad Rasulullah SAW, Ikuli ahlil kabairi, tak cawisna umat-umatku sing ahli dosa, ya dosa cilik ya dosa gedhe min ummati sangking umat ingsun. Iki tak angen-angen Pak Yai. Dadi umate Kanjeng Nabi apa meneh kaya saedan. Haji 2008 nganti tekan 2022 hajine ngono ku ya dosane ya Bu. Langat ngapun kula enten gadah niku kumpulan haji Pak Haji. jadi setiap 8 angkatan 8 niku ngawontenaken apa niku gantos-gantos ngoten niku. tak boncekna PC kawet undaan Kawit Kudus kan tebe Bu, kadang-kadang ngebog, kadang-kadang teng Kaliwungu, kadang-kadang teng Jekulo, kadang-kadang teng kota, kadang-kadang teng mejoba ndawi bae gebok sapi turute. Wancen kanca kathah. mono ki tak boncekno. Ngarepku wong cah enom-enom mbah mbah randha mbah prawan genah. Lah wong sandangan kok mleku cuke ketok jemunok, jemuno jemuno. Niku lho Bu sing levis sampun niku lho. Legging. Wis katok setan pokoknya. Lah numpak montor niku Pak ya PC ngono kuwi. Lah aku nduk burinan. Oh, ngono lho. Ngono ki nek ndukung ngene ki caute rike tok. Ngene ki aperat gak ngeti. Ka yo dosa. Tandang aku merem, montorku kan nabrak-nabrak. Raya hmm, dusun nih. Gak beton. Unen-unen wis poso Ramadan, nyatanya sawal yang ngrasani wong. Dusun nih, tak beton itu. Unen-unen umroh bulat balik, umrah-umrah, umrah-umrah, nyatanya bar umrah, nyatanya tekan ngomah, yo Maidu ngelek, ngelek, wong, ngelek-ngelek wong. Ana wong mati ya diomongno ora mati diomongno. Halah yuyu nang nyembleh ke bloro yuyu ya Allah irisane padha penthel-penthel yuyu. Hmm ra yo duso neh ngono niku. Ha iya wong mantu pin telu nyunatku aku ya maro. Ngrabekno ya maro, nikahno ya maro. Ngono Yu tak tonjok Yu. Ya yeah, Allah yuyu. Ora maro. tandang moro malah wong siji thok sing siji apa mboten tandang dikek dhuwit selanan luwih tuku kerja dik mosok krik matam dara tilik bayi 5 wong mantu 6 wis cukup ngene iki nek dasare wong lanang melok wong wedok sing sugih sing wedok sing wedok eh sebentar sepisan loh pojokan ha ha ha, ha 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 slot gering slot gering slot gering modar dhisik muslim ala muhammad niki temune bakal e umat e Nabi yo salat bar salat yo jeng ngapusi yo kaji bar kaji nyatane jeng ngapusi yo umrah yo jeng ngapusi eh ndeke yo nyatane poso bar poso yo jeng madu wong sing model ngono-ngono kuwi lho bakal syafaati li ahli al kabairi min umati. niki tertulis tenggene raudha Ternyata kulo wangsul ale ula ole. Ternyata ketemu tenggene Bukhari Jus papat halaman satu serolikur ditulis wonten raudo. Kulo ayem mungkin ki pak yai. Soale kanjeng Nabi seneng datang umat umat pun. Terengi kanjeng Nabi datang umat umat Nikung Niku ngungkuli Mbah bahkozin datang putra putri pun. ngungkuli pintare Mbah Subaika dateng putra-putri wono nganti dadi tentara kabeh. Nah, kalau kaya apa jenenge putra, Pak? Pemabuk, penjudi, dak gelem salat, wedukan, tamuran ning jenenge anak kandung, Pak. Nyatane gerah, nduk gone rumah sakit Sunan Hadirin, nyatane pakane mbok yo ngragati tilik tekan kono, Dik. Nggih napa Padahal genah nek anake kuwi pengecut. Anake ku ora beji aji, wis ora gelem salat, ibadah, gelem ngibadah, wani karo wong tuwa, mabuk, tawuran, nyatane grah nemen digawa ning nggone rumah sakit Sunan Hadirin, nyatane pakane mbok ya tilik tekan kono, Dik. Sak akhirate gelek. Nggih mboten. Semono syafaati li al kabari min ummati senajan umatku ummati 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 as-shalah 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 ummati ummati ummatun murhamatun marhamatun ternyata marhamah ternyata kanjen nabi niku pintere dateng umat-umatipun senajan yo haji je duso, yo umrah je duso, yo poso je duso, yo zakat je duso, yo salat je duso. iku bakal dirakub kanjen nabi dijengakno Pak ya ing ngendi mau syafaatipun kanjen nabi langko-langkung syafaatul udma amin amin allahumma iki lu seneng kula ki niki Biangunau naik kondorau doh, isi taongan, nangan selujang, selujung, nengkacai wong hiduk diwi, lanang diwi. Kacai kuloniku tak pepet-pepet na no, pas arang wong isi kopat kopit kopat kopit minggo. Karo pintu ni kanjena namung dua jangka. Soe mepet-pet soalana wong, tango wong yang walu tebih bagi saget angel. enten tulisan Masya Allah wis muga-muga kula jenengan besok iso ketemu Kanjeng Nabi, kepanggih Kanjeng Nabi, dipun syafaati Kanjeng Nabi, kalangkung-langkung syafaatul udma. Amin amin Allahumma. Kula didono nek jenengan kersane nganu Pak Yai, ya wong ajen basira wa nadira otomatis. Yo meden medeni, yo ngei bebunga, yo jo susah terus, yo nasi gampang-gampang, ojo sewangi langil, sidik-sidik tusuk, Wong sak salat zakat salate ditolak oleh Allah sergap salat sergap haji ke umrah dak korban buangkut, pangan perang yo ana kitabe wong anjen yo basira wa nadira kadang-kadang galak yo kadang-kadang lembut nggih bu yo kadang-kadang akas yo kadang-kadang lemes luh malah ngeres wong diporo ya Masalah Muhammad. Ini kalau tuduh no keresan doa ayam. Kersan itu Ojo ngasih diserang setan. Setan ini dubaki lu. Halah, kue solat jengkang jengking jengkang jengking. Halah, durung mesti. Lah, wong dunia lu kocak kaca kocak kaca kaji. Gak apa, durung mesti. Nek terakhir datai swarga-swarga mosok kowe dak inna solati wa nusuki wa lillahi rabbil wa setanmu bet terus lapor rawit tahajud wong nyatane ora tau sholat nyatane subuh kok kae ora tau ngibadah subuh malah sholat terus lu bathuk nganti kabeh wong nyatane omam yo jamaah ngidul terus duh setan ki walek setan masya Allah, Inna syaitona layak ria mini bini adam majrodam fado yiku majariau bilju iwal afsi eh ya ulumudin juz halaman 166 iku cekau lah ini kibah kalau duduk nonek kanji nabi pintere dateng kulo jenengan ngungkuli pintere panjenengan dateng putra putri ini walaupun nak kalau kaya pun anak tetap dikerakupi gitu betul Arah nomnanen tego larane ora tego buang tuwa niku, opo mene kanje napi, badai setu ikut eling umati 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 Fatimah Anissa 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 Sayidina Ali mantuku asolah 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 awaluma yuhal sabu bil abdu yaumal kiamah asolah fa in solohat iru amali wa in fasadat fasadat sa iru amali nasieng Anissa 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 imadul bilad faida solahat. solohat bilad faida fasadat fasadat ije umati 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 umatun marhamah Nikilu, enten dawuh enten Muhammad wong bujumu wis nduk KB kabeh. Siti Khadijah wis nduk morotwamu Mara tuamu sahabat Abu Bakar iku kan Siti Aisyah. Yang sepuh pun Siti Aisyah, Siti Aisyah entuk kanjeng Nabi. Berarti kanjeng Nabi sahabat Abu Bakar itu moro sepuh pun kanjeng Nabi gadah moro sepuh. Ingin ini kau sahabat Abu bakar soalé putrine sahabat kebakar engkang paring asma Siti Aisyah garwa kalian Kanjeng termasuk sahabat Umar wis mleok swarga iku lho tua, tuamu mantum sahabat Utsman wis mleok swarga putumu Hasan Husain wis swarga Termasuk para nabi-nabi wis warga kabeh Aulia Awliya-awliya yang berkembang Imam Bapak Syafiqa Nabi Kambali Syafiqa Teri yang berkembang ke KB. Syafiqa Teri yang berkembang ke KB. Awliya-awliya wali songo yang berkembang ke KB. Ini malah orang-orang yang berkembang ke KB. Muhammad, Muhammad. Mereka Jibril. Akhirnya kan jibil Muhammad. Jibril. Lapurno kali Allah. Wajan Quran telung puluh juz. Dawi pun Allah temurun lewat wahyu pun mereka Jibril sampai kaji Nabi selama 23 tahun sing hurufi pun wonten telung atus telung puluh punjul ayat 14 surat dawi pun Allah sedoyo lewat mereka Jibril lapor Jibril aku rah bakal melebu warga, sing jeni Muhammad yo aku iki Jibril ora bakal melebu warga. selagi ne umat-umatku nganti kiamat urung tak syafaati ora bakal mabuh suwargo. Singgo tenggene kitab Bukhari juz papat, halaman 122 is al. Muhammad we ape opo Muhammad? Nabi Adam urung tak gawe tak gawe nur Muhammad, tak doko nomor slawi. Nabi rusuh sing pungkasan. Gini opo kowe kok malah nduk jaba surga malah jungking sujud nduk ora masar panase kaya ngono srengenge digayuh kening tengene kitab dak kabar kowe pengin jalu opo Muhammad Isal Jalu opo tak turuti ya Muhammad Jawabe Muhammad napa Maturidu Gusti kula mboten karep napa Gusti ini orang karepo-popo gini anak-anakmu, putumu, mantumu, garwamu, para nabi-nabi, para awliya-awliya suhada, tabi-tabiin wisdok suargo kabe, kue manjungkel doro masar, kowe karepo mopo Muhammad. Ini orang karepo-popo, ngeh gusti, matur itu kulomboten karep nopo-nopo ya rob. Wes apa jalo apa tak turuti Muhammad? Buatan sanes kulomboten gadah karepo nopo, nopo masa al tukah. Kulo mboten gadah panyunan nopo-nopo kali panjenengan gusti. Namung setunggal ilah sualan wahidan. Namung penyewunan setunggal gusti. Is'al ya Muhammad. Ma turidu ya Rabbi. Ma sa'al tuka ilah sualan wahidan. Illa amron wahidan. La tubuqi ahadan min ummati finnar. Kula nyuwun namung setunggal Gusti, kula mboten gadah penyuwunan napa-napa. Kula bak, boten bakal mlebu swarga nek umat-umat kula sing wis tau do kaji ning yo ceh dosa, umrah yo ceh dosa, salat zakat yo ceh dosa, salat yo ceh dosa, puasa yo ceh dosa, kabeh-kabeh ceh dosa. Niku dereng kula syafaati, kula boten bakal mlebu swarga. La ahadan min ummati finnar. Kula mboten lila Gusti, Gusti umat kula nate doso salat, tapi dereng saged khusuk. Umat, umat kula kathah sing doso sukeh-sukehe do haji, ning bar haji yo doso Umat-umat kula doso salat tapi bar salat iki doso neh, niku ajeng kula sabati, Gusti. Wis yo Muhammad, yo Muhammad. akhiré wong-wong sing donate ngibadah-ngibadah, umaté Kanjeng Nabi walaupun dosa ngibadah, ngibadah dosa, dosa ngibadah tetep bakal dikarakupi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora bakal mlebu swarga nek pancen umat-umaté dereng dipun syafaati. Alhamdulillah. Niki sing cekkel, Pak sing kula cekel, Pak Yai. Sekira ayam, rada ayem. Lah nek upama ape ngandelno haji, wong hajine ya kadang-kadang kecarupan bondo sing subhat. Umrah ya wis dunya wis ngono kuwi ya. Wong utang rono rene kadang-kadang macem-macem. Salat, salate ape njaluk biji piro, mbak nek salate Sunan Kudus, salate Mbah Sunan Muria, salate Mbah Sunan Kalijaga, salate Syekh Abdul Qadir Jaelani ana bijine. Lah nek salate Saidan, ya Allah, ushol li far Roke ngatini, oh. wong belayang kakan utang apa imunir, rok ata ini iso kok mbak. Lu malah miskin ini, iya kanak butuh wa iya kanak. Yu apa kerja, yuk disek lagi subuh, iya kanak butuh wa. Jaya disek kamu, yuk raomong tapi ati kan ngomong. Subhana robial adimi wabih kami, cengera naik. Ya Allah, Pak Ani nengen ya. Sami Allahu liman Hamidah, Robbana walakal hamdu. Lesane ngono tapi hati neng ancam. Awas neng nah mulai gue bawa ya Allah. Subhana Robbiyal Aala wa bihamd kelundung tahu anakku mau ya Allah. Yoramu ni ngono cangkem meja subhana robbiyal a'la wa Tapi hati ini melayang Nah terang kau tadi Lu mau ngajak wes Iya karena abu dua iya karena saya dua kurung dua kuno tuh wes itu sujud pengpinten halo jenengan sedina sebagai sujud pengpinten setunggal sak rekaat sujud pengpindu Nek pitulah rekaat berarti telung puluh jelas sing nomor loro Kene kenal sing nomor 2 Mukminun yudimu alat taharah almudushatun iman ghurr muajjalin wajahhe mencorong lha gini opo damel wudu nawa itu wudu absurd ora rata baleni ping pindo dak rata ping telu mencorong alhamdu wajah glowing ora kaya wong damar jati glowing wong wajahhe nyatane totoke jado ireng Nenek itu itu nggak wajahnya kok putih aku ngono. Soale wajahnya putih, astane jaireng, suku ireng. Soale wajahnya tiga i krim malam, krim siang. Lah aku nak bisa nih so glowing dunia akhirat. konser kebun al mudu syatrul iman. Guruan mu ajalin, mencorong astane, mencorong wajahnya nawe itu Astane tibaso, suku tibaso. Kenalkan jenabi krakop, sapaat sing nomor telu bikas roti solawati inna nasi nasibi yaumel kiamah aksarun malaya solatan wong nali kodok urib memperbanyak bacaan so padahal nek gila moco solawat mesti diterima oleh Allah tengene syarah mantek halaman 23 anna patafakul ulama anna jami al-akmali imam makbulun wa imam marbutun illa salata ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa innaha ma tuun wong maca selawat karo joget tetap ditampa ora arti maknane ya ditampa ora niat ya ditampa mulane nek jeporo pas ana habaib habib seh poro habaib masjid lapangan wis sapa wae masuk pada rata salat lah tapi dm em gelem maca selawat besok Tetap klik klipo ono dope nduk do Lana sujudnya pendak bodoh Idul Fitri halih, Bleret Iki umatku tawuran lah Lana sujudnya pendak bodoh Iki untuk PKH tawuran wah <laughs> Iki nak tak terus-terus nombah Jam si tidak rampung Yakin tidak rampung Ya Allah oh. Wesah pungkasan Gelem ragelem tak tutup sing terakhir khusus kaki kulop ya mbak putra putra ini mbak kozin, lumai berketok studio kulo jeling nih dawi romo romo kiai guru guru kulo ini kalau pak yai kok lali aku cah aku rodo tah perawan matur lali dalil ku ini salah satu izlaluhu wa izlaluhum min izlalillah wa ihanatuhu wa ihanatuhum min ihanatillah sopo wonge gelem mulyakno wong telu bakale mesti dimulyakno Gusti Allah taala di dunia sampai di akhirat Mbah Syakroni nek ngaji nduk menara dina Ahad sing jelas-jelas termasuk mangkana akhiru kalami lafadz la ilaha illallah insyaallah dak oleh kok harus mesti mesti termasuk Inna aulan nasi bi yaumal kiamah aksarul lai Wong sing memperbanyak sholawat mesti bakal ketemu kanji nabi itu syafat kanji Muni insya Allah nangsal itu nangsa mba syaroni Sing pasti-pasti ini ku bu. Angin buah kita udah ketemu aku ini kacanya mba syaroni ya Kulah samik nawa atau enna wong kiai ini wong kudus ini ku Sa'u si mba Arwani termasuk mba Arwani mba Hisham termasuk mba Tur mba Bashir mba syaroni kan termasuk kiai ya, sepuh-sepuh Masyidala Muhammad wong gelem mulya wong telu bakale dimulyakno Gusti Allah taala di dunia maupun di akhirat. Tapi sapa wong sing ngremehno wong telu bakale diremehno Gusti Allah taala di dunia maupun di akhirat. Salah satun izlaluhu wa izlaluhum min izlalillah wa ihanatuhu wa ihanatun min ihanatillah. Sinten wong telu? Siji, wong tuwa loromu. Loro, mara tuwa loromu. Telu, pak guru bu gurumu nek kue pancen sekolah nek pondok pak kiai mu bunyai mu nek kue kuliah dosen dosenmu mu niki gon sewu niki sah kata pak rasa tak terangno no nek dok gon butun bego gak terangno. terang no Was, rantes ya Allah gusti zaman saya kiki boh piye yo yo Opo sing salah ki wong tuane, opo sing salah putra putrine Laya wong bocah di sekolah no, nganti duur, ning lali di pondok no. Pak Yai menyebut gue mau. Sekolah no ning ora tau ngaji. Delalah panen diparingi panjang umur, niki fakta. Kalau gimana berapa milik? Laya ger, ger tak sekolah no, saiki gajimu pirang-pirang, wedati kontraktor, wedati jadi pengusaha wong seks sukses. Duh kadang bodho kon muleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ger mantuk ger Pak Nembonge ora kepenak awake. Yo ger ger pirang-pirang dina e, e, aku kudu mangan, apa meneng bae. Mbok yo muleh. Mae pake aku rasa nduk ganggu. aku lagi but gawe. Nek kue ngebel aku wis rasah bingung, Pak. Nek ndukne rumah sakit entek piro, tak transfer. Ora usah celak celuk celak celuk bingung bingungi aku ape rapat ape tugas rono tugas rono ape tugas rono aku gaiku jepirang-pirang nangis Mbah Wong <tuk> oh, tuane kok cukup diteri dhuwit Roh putune alhamdulillah gerger aku jek menangi putu-putuku matur nuwun badhe-badhe te sungkem alhamdulillah Ora terus nduk enten Mbah Wong tuwa wis ora kepenak awake anake ditelpon. Nak, tulung singgir-nggir. Wong aku wis tuwa renta, apik junjung panem ora kuat. Wong ngisi ngenggor pipis nangkon Mbak Yo nang nang aku tulung sin nang nang lah amben kono. Engko tak resikane nggih ben resik. Aku kok ora betah ambune. Jawabe ndes bundi. Mbok aku nek kon ngersi kotorane mak e kotorane pak ayah aku ora betah kudu mutah-mutah kedhuwung kowe mek wong mbok engko tak bayare aku lara pak niki fakta kenyataan kulo diceritani melok nangis Nah, nang, aku ki nalika ngandut kowe sangang sasi sepuluh tino aku rasa sambat-sambat to nang Weng tengah wengi ngising tak cewok, idih weh aku rasambat-sambat. Saiki mbok mloro kaya ngene, Pak. Mloro kaya ngene, ambune bacin pancen stroke. sembarang nganggen kadaran tak kon neleh amben rono nangko tak resikane. Aku kok cek junjung nang, nang tak junjung dewe. Ning aku ki wis tuwa, Iki lu sing berbahaya. Padahal daweh jelas salah satu izlaluhu wa izlaluhum min izlalillah wa ihanatuhu wa ihanatuhu min ihanatillah lah wong anak digedek no koyok gini kok balas budi koyo ngono na undu billah min subhanu saat ini kata kata anak eloro dok rumah sakit setengah bulan lilo buok endok kono ngedepi dok ngisor amben. tapi gene apa nek wong tuane loro kadarat seminggu wis tukaran karo adine. Yu, aku wis ngedepi mbok wis telung dina telu bengi urung mulih gentenan yu. Lah piye wong aku iki aku parah. Lho malah adine Mbak Ayune kangane tukaran. Mlane Wong, wong tuwa siji iso ngrumat anak limo. Kadang-kadang anak limo ora iso ngrumat wong tuwa siji nak undu bilahme. Wong tuwa ngrumat anak lima durmati dewe Mbah ora mek puro. Ning apa nek wong tuwa wis sakit segitah. Wong tuwa wis Kadang-kadang nek apik ngrumati wis do Kadang-kadang diburuhno, buruhno wong tuwa niku nek dicekel buruh iso nggisin ewah. Wong, wong ajaran wis Wesh model konok wih jelas, wesh dicap layak dahulu, orang bakal bisa mlebu al janata ing swarga sopo akun walidaini. Nek ono anak wane karo wong, wesh solatol lah, lah, kobong pangan pereng, pangan tikus, pangan kemawong. Gara-gara nyewon sewu, orang duwe wih bules bat, bules putih. jasa karo wong tuwa padahal kula jenengan pede balas budi jasane wong tuwa nganti kiamat yakin ora bakal lunas Mungkin menapa mboten ora bakal lunas kathah Mbah kula diwaduli kadang-kadang diwaturi tangga kadang-kadang pancen saya den niku nganu yi sanggon-gon ku biasa kula teng apa kadang-kadang mlampah-mlampah teng pasar wong niku dibekas guru-guru kula nek dadi kiaiki ki ora usah ngentol maksude ana wong takok hukum lere ngomah. Lha kaya kula biasa busa busuk ndok pasar dodok bocah muslimatan-muslimatan ngoten Pak Yai badhe tanglet. Kula niku M Pak Yai nipun punjuli 15 dina. Mboten niku salat napa mboten. Ngene niku ngomah kan wedi ewah. Beda didodok, ah tak terangno. Nek punjul sangka 15 dina, iku jenenge istihadoh we yo kudu wajib salat tapi wudhu siji kanggo salat siji engko dirabeti aja ngasi metu lah kuwi engko saged tetep salat wong wis puju kal dino iku nek kiai jalanan wanita takok tapi nek kiai sing subhanallah Allah subhanallah Allah subhanallah Allah akhir ape mara takok wedi sering pak kula ditangleti ngoten niku terus dungane nopo. lah niki nyebun sewu nyebun sewu Nek, nah, duk gue ini, bah ton buton beku kayak kan takon macam orang fatihah pempi itu anas pempi itu falak pempi itu Salim pempi itu saat ekspresi ku lah ikut ditambah Ini, niki rodok saru Rodok saru nih tetep tak sampai no, Pak yai dua anak nakal tak pinter karo wong tuwo wajan cah cilik semaraya sik tambah iki sak wakone dhewe kadang-kadang anak ya madone rada banter sale so, wong tuwa niku nyuwun sewu nglahirna di hotel hotel madharane cesar bareng cenger Api, wis larang ilang normal koyok ngono aku ya wis seroh wong ngancan anak kula rumiyin tetep kula melok ngedhepi Atau sing ra depi, kula dhepi matur kula Lho ya Allah Gusti, ngono iki wis roh anake wis cep. Wis pokoke Tapi, tapi wong tuwa niku nek disentak niku kerontor-rontor. Wong dikangkono nyentak wong tuwa. Upama diperintah apa sing ora cocok karo pikiran dheke di disentak. Wong tuwa wis meneng goh, pa. Pak. Piye anak, -anak Loro. ati keloro ya Allah gerger ger, aku bener gendengkel aku ora tamat SD kowe kan sarjana sing ora gati wong tuwa mbok em SD dak tamat kowe do sarjana kowe do kuliah sing ora pati panem ger diterima ibut gae kalur kidul ngetan mulan Panas ora so right itu, udah right ora itu. Ning Pak Anem tamatan SD, mbok emu sekolah, ning anak anak dadi wong sukses kabeh. Iku dongane wong tuwa, ya. nggih. Kandha sentak loro lor, nang. Kuwe aku ora gati entek pirang-pirang juta, rata pikir. Ning aku nek sentak keronto-ronto kebangetan kok dak ana apike nang. taruh tak rumati kawen jero wetenge yani, semono gedhe ning nikah kok nyentak uang tu wonger loro hatiku subhanallah lah niku mbah di samping tak sampai untuk ini, butuh untuk bego niki donge rotok saru itu tak sampai nol, iya yo banyu niku lo mbah banyu nih suci seribu persen suci beton najis banyu nih garbane panjenengan kali panjenengan di dicipuk segede. dekat toyo diwaca no fateha solawat terus diube putra putrine insya Allah putra putrine pinter kali panjenengan nong diwe kilingan panjenengan sebab niku yup setetes ya masih mau nongge tapi kan betul diunjuk iki bapak paham buat aduh banyu seribu persen suci buat najis Oh, apa no paham paham ija eh oh, Pak Khairi yura paham rah Toyane suci seribu persen Neng didol ora payu gak, gak paham jenengan Ah, Air superman kulo Kalih air superman bujo kulo Tak jikuk Siti. Alah ah, ora paham-paham. Tak rewangi nangis ora paham ya Allah. Manine panjenengan karo manine garwane panjenengan iku aja gubak guwak sak nggon eret-eret. Nduk -eret, uh, sapi karo gumba landuk dadhek bengek. Iku jikuk sithik mangko iku 1000 suci. lah niku ku dekat toyo wasom fateka solawat diunjuk ke insya Allah di mana mana putra terajingan kilingan kanjingan terus terus lagi aku senang tak aku lapun wah aku lain buat kuah wah nak dulu koran Iki jaya kau gini bahan Mbah Patah niku fateka anas palak as Ikhlas, ayat kursi solawat Pak Khazin, Lha wong pak Haji wong wis budho kok. Nyatu, nyatu. Lah nek dados putro kan air sperma tepuk nang rahime wong wedok delalah Gusti maringi terus enten benih-benih benih niku. Lah iki Toyo sing seribu persen suci nggone wong lanang wong wedok irek-irek iki janten janten. Ales paham, Pak? Maksudnya tebulan balen rabar-bar. Maksudnya nikulah. Ya harus tak angen-angen. Ya kadang-kadang ya muning ini. Ini yang menerangnya no, bapak. Bapak tua aku tidak kuat ya bapak. Soalnya aku ini ya pijek ya. Kerep roh masyarakat ini. Di, di waduli. Ki, waduli ini aku buatkan wadul tok Pak Yayi. Apa yang jahat? Supaya anaknya pinter karo wong tua. nek wong tua jahat sekali ya Pak Khojin. Ini lah jahat Allah. Kali putra di sini jilin ku, nabi naik wes umur sengang ya Allah, umur satus, wes reso lapo-lapo, kata saat ini kia, ah, wong sesetruk enten kata, kira-kira ya, Kira bener-bener anak itu pinter, alhamduh. Lalu kaya masih iseng do Bojonegoro, Punarogo, ya wong ancen ada, ya kadang-kadang ini, kadang-kadang ini, wong pirang-pirang jam, eh ya upama, upama reso ya kodungo-kono, malah saiki gampang Assalamualaikum lah anakku lanang HP HP video call ya Allah waras pakai kilo putum kilo putum Alhamdulillah ini kilo besok wuan mengedak karu-karuan padahal orang tiga duit roh putune Alhamdulillah putu kuwis jadi tentara Alhamdulillah Mulo suweni pol padahal setahun set taun pisan pendak bodho ndek maro nggawa gula 2 kilo 3 kilo nyatane bar bodho kuwat do diusungi neh Wis-wis jam 12 jam 12 Lha wong Pak Khazin sing ragati ora kupe kok Bon bon mun jam 12 melanggar pokoke nek jam 12 punjul iku engko dinane wis ngaleh kok Pun mbah, pun wis muga-muga enten manfaat barokah-e. Amin Allah Allahumma yuk maca istighfar sareng-sareng mangke terus kundur Astaghfirullah Robbal astaghfiru minall rabbi zidni nafi'a wafiqni Ya Allah Gusti engkang maha suci Mugi mukipancinan paring pangaksami dateng dosa kula lan kita sami nyuwun slamet dunya ngantos ing ukhrawi astaghfirullah baraya astaghfirullah Minal Robi zidni ilman nafia wa wafiqni. ya allah gusti engkang maha rahman Muki mari ngono tatpi iman ugi kalih sangking godipun setan tebih sakking bala rusak zaman Astahufir Rabbal. Asta minal Rabbi zidni ilman fi'a wa, wa fi'qni amalan <tuh> Ya Allah Gusti ingkang moho murah ki paringono kesan istiqomah rezeki engkang halal kadah turbarokah binjing saget pejah kanthi khusnul amin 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 Ya Allah rabbal al-fatihah Alhamdulillahirobbilalamin ar-rohmanirrohim Malik yaumiddin Iya abu dua, iya kana stain ihdinas shomatom snaqib shorotal an'amta alaihim ghairil magdubi alaihim walad dhalin amin ya rabbal alamin yumun barokah donga Pak Yai dungane Pak Yai monggo <coughs> bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yufini a'malukum macin jaya robbal alamin wa ma yanbaghi li dzabir

Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal amin Bu antar kekirangan kekelafan pangapunten. Ihdinash shirotal mustaqim. Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Alhamdulillahi Rabbil Alamin Pengawasan wadhan yang dalam menikah Sampun kalampahkan lancar Sangking kaulo bubini wadhan kekhilafan Dan pun kaulo matur Kaulo nyuwun akung pun samudera saking Sangking wa Allahhul wafikkin aku wauri kesalamu aalaikum warahmatullahi wabarakatuh <Sessizual heritage>